Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi haqqo hamdi, wassalatu wassalamu ala khairi khalqi Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihil mujahidin ad-dhahirin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadil fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaq nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Amma ba'd. Hadaratal muhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para asatid wal ustadah ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang tansah kawula mulyakaken. Wabil akhos dumateng akhinal kiram, panjenenganipun Bapak Kyai Fadil Humaidi ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang kula cadhong barokah doanipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram, panjenenganipun Bapak Kyai Mustoleh, ugi dumateng panjenenganipun Bapak Kyai Dawami ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang tansah kula ta'dhimi. Wabil akhos dumateng akhinal kiram, panjenenganipun Bapak Kyai Ahmad Mufarrih, ugi dumateng panjenenganipun Bapak Kyai Saiful. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Kyai Mukti ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang kula taati fatwa saha dawuh-dawuhipun. Wabil akhos dumateng pengasuh Pondok Pesantren Al Husna, panjenenganipun Bapak Kyai Solihan, ugi dumateng panjenenganipun Ibu Nyai Tri Sugiyarti. Mugi-mugi panjenenganipun Bapak Kyai Solihan, Ibu Nyai Tri Sugiyarti tansah kaparingan sehat walafiat, dipun paringi dzurriyyah ingkang soleh solihah, dipun paringi ilmu ingkang manfaat ingkang barokah, sumrambah dumateng kita sedaya para jamaah. Amin Allahumma. Wabil akhos dumateng sedaya para rama kyai, para ibu nyai ingkang boten waget dalam sebat asma karimipun, saestu boten ngira-ngira takdim kawula ingkang kula hormati nuninjih, ingkang kawula cadhong barokah ilmunipun. Wabil akhos dumateng forum komunikasi pimpinan Kecamatan Cilongok, wabil akhos dumateng Bapak Babinsa Babin Kamtibmas mewakili Koramil ugi sektor Kecamatan Cilongok ingkang tansah kula hormati. Wabil akhos dumateng sedaya aparatur pemerintah Desa Rancamaya, wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Kepala Desa Rancamaya, panjenenganipun Bapak Amron saha Ketua Tim Penggerak PKK saha sapunggawanipun Bapak Sedes, Bapak Kadus, Bapak Ketua Kemde, Bapak Ketua BPD, Bapak Kaur, Bapak Kaum, Bapak RW, Bapak RT wonten ing tlatah Rancamaya. Mugi-mugi berkahipun pangkat dadosaken maslahat lan nambahi manfaat. Allahumma. Wabil akhos dumateng khatimin khatimat, santri putra santri putri Pondok Pesantren Al Husna Kalipancur. Saya minta tepuk tangan dulu kangge Pondok Pesantren Al Husna yang begitu luar biasa. Mudah-mudahan anak-anak kita santri putra putri Pondok Pesantren Al Husna dados dzurriyyah ingkang soleh solihah, dzurriyyah ingkang qurrata a'yun, kaperang ilmu ingkang manfaat, dados laring kami guna mugi ngagem manusa bangsa. Amin Allahumma. Wabil akhos dumateng Tanfidiyah Surya Nahdlatul Ulama Ranting Rancamaya, wabil akhos dumateng PAC Muslimat Kecamatan Cilongok ingkang tansah kula hormati, keluarga besar Fatayat PAC ugi Ranting Rancamaya ingkang tansah kula hormati. Wabil akhos dumateng keluarga besar GP Ansor, wabil akhos dumateng rencang Banser ingkang kula hormati, Garfa Gadha Fatayat ingkang kula banggaken, Ibnu IPPN ingkang kula hormati, boten supe dumateng Jamiyah Maulid Simtuduror ingkang kula banggaken, pemuda Karang Taruna, Ikatan Remaja-Remaji Masjid Mushola wonten ing tlatah Kalipancur Rancamaya ingkang kula hormati. Wabil akhos dumateng sedaya wali santri saking Pondok Pesantren Al Husna, mudah-mudahan sedaya wali santri dipun tetepaken imane,
mantepaken islame, ditambahi ihsane, kabaran sehat panjang yuswa, dosa ingkang manfaat barokah, diparingi mawaddah warahmah sakinah, sumrambah dumateng kita para jamaah Allahumma. Sedaya para tamu undangan ingkang tesi jumeneng ngadeg muga-muga imane sing jejeg, sing sami lenggah ngliasah, sing padha ahli ibadah, sing lagi sakit ilang sakite, sing lagi meriang ilang meriange, sing lagi wudunen ilang wudune, sing lagi lara mata ilang larane, diparingi sehat walafiah, diparingi ghirah semangat ibadah Allahumma. Para bapak haji, ibu hajah, para calon haji, para calon hajah, hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Sallu ala Nabi Muhammad. Tenggene kitab Tanwirul Qulub dipun jelasaken bilih ternyata saben-saben jenazah teng alam barzah, teng lebete kuburan mayit niku tiap dinten donga. Dongane mayit teng kuburan jare Tanwirul Qulub, Allahumma j'al ahli min ahlil ibadah. Ya Allah, dadosaken anak keturunane kula min ahlil ibadah, dadi keturunan sing padha rajin ibadah. Sebelah kanan ora amin. Terlambat. Cek suara desi tekan burikana. Assalamualaikum. Masya Allah, jujur mawon Pak Kiai, Pak Lurah, kula mboten nyono Pak Kiai Solihun. Sekedap. Ayah. Pak Kiai Solehan, ya Allah ngapunten. Karo sing arep ngamplopi malah kelalen. Ngapunten Pak Kiai Solehan. Kula dilong ora apa-apa amplope si wudu. Kula mlebet nggih mboten nyana teng Kali Pancur, nang Slempedan, nang Perengan, kok onten pondok pesantren sing begitu luar biasa, santrine wali santrine semangat, tepuk tangan sepina malih. Sing keprok utange lunas kabeh, sing amene banter ketara utange akeh. Lajeng mlebet malih kula teng daleme tiyang sepuhipun Pak Solehan. Dalem? Iya, Pak Kiai Solihan. Kula mlebet malih Masya Allah. Ingatase nang tengah-tengah pekarangan, malah bisa jadi kena ngalas ke. Kok bisa pengajian semeriah ini? Kula mikir malih, pasti niki tanduran tiang sepuhipun Bapak Kiai Solihan. Bilih in ahsantum li anfusikum. Wong nandur apik ya panene apik, sing nandur elek ya aja ngarep-arep panen apik. Betul? Sebelah kiri assalamualaikum. Kena ngisor wit jambu tokal ya menung sambarang kaya. Halo. Masih sadar? Alhamdulillah. Keduman snack napa mboten? Ora keduman? Mulane melu urunan. Sing ora keduman snack tetep rezekine sing barokah. Nandur apik ya panene apik. Nah kayak gue nyong direwangi. Dadi nggone ngaji mengko suwe. Umume dangu teng Kali Pancur pintem jam? Ya sing manusiawi. Ngaji kok malah nyiksa kiai borong 5 jam. Ki sebelah kene mandan aneh ki sebelah kene ki. Jan ora kaya menungsa temenanan. Ceramah gane 5 jam tekan sebelah kanan. Assalamualaikum. Mangke rencana ngaos selesai cekapan jam pinten mangke? Jam pinten? Jam 1 subuh. Subhanallah. Kula minggah jam 09.00 langkung seprapat mangke niki mandape jam 1 subuh. Berarti ngajine 4 jam setengah.
Oh, berarti wong kali pancur geragas-geragas. Ngaji ini 4,5 jam. Mudah-mudahan sampai pun acara tidak ada halangan satu apa Allahumma. Nandur apik ya panene. Sing nandur elek aja ngarep-arep panen apik. Wong sing nandur apik be kadang-kadang panene ora pati asae, nggih mboten? Nandur pantun, nandur pari, wis dilemoni, diileni banyu, disemprot, be kadang-kadang esi dikrumut wer. Nah kayak gue, dadi semangat nganti jam 1 subuh. Sing nandure wis diperhatikna, ya sing dilemoni, dileni banyu, disemprot, be esi dikrumut wer, dipangantik, diserang man. Ki lagi cerita manuk sing ana matan nek. Jan sing selempedan kene pikirane ngana-ngana bae ket mau pancen. Apa? Pripun? Pengantin anyar. Wis 100 dina. Pengantin anyar bae. Oh, dadi jenengan penasaran rawuh nang pondok pesantren Selempedan kene. Anu penasaran karo pengantin anyar? Ya Allah. Pantesan miki nggone jiwiti karo neot. Neot kang nganti muter iki. Ya Allah, untung pe bansere karo pemuda. Oh ya, anak pemuda Pancasila barang niki hanya di Kabupaten Banyumas. Banser dan pemuda Pancasila guyup rukunnya luar biasa. Tepuk tangan malih. Matur nuwun, alhamdulillah niki mangke nderekaken oh ya lin mas barang ngurung disebut ya Allah. Jan temenanan gone mager pasang apa kayak pager betis. Sebetis-betise pancen kabeh. Terembanun sake kuwi benyosi diteoti. Jebule nyong mari ngene bana sing bisik-bisik gara-gara penasaran karo pengantin anyar. Mumpuni apa mumpuni iya. Pantesan mlakune beda. Resikone dadi pengantin anyar nanti mlaku be dititeni. Ternyata jenenge wong nandur niku ya resikone berat. Maka kalau hari ini kita bisa minum air kelapa, artinya orang tua kita dahulu telah menanam pohon kelapa. Berarti orang tua kita dahulu sudah satu langkah lebih maju memikirkan nyong bisa nandur apa dan anak keturunannya nyong juga bisa nyicipi tanduranku. Kudune kan kita sekarang yang disebut orang tua juga mikir begitu. Bo nyambung tukang deres mien ora sekolah, ya anakku siki kon mondok. Niku jenenge lagi nandur. Sing lagi nandur apik be kadang-kadang seprandene. Apa maning ana wong sengaja nandur ala, luwih-luwih ora nandur kok ngarep-arep ngunduh. Nebas nek ora nyolong jenenge nandur mesti bakal ngunduh. Lah hari ini tiang sepuhipun Pak Solihan berarti sampun membuktikan ingatase namung tiang kampung, tiang Selempedan be wong alas. Kok putra putrine 7 sukses dadi wong kabeh langkah sing dadi cempek. Kenapa kok tenggene kali Pancur kula diceritani kali Pak Kiai Solihan. Bila ternyata tenggene Rancamaya, masya Allah pesantrenipun wonten 7 sakniki niku mawon alhamdulillah yo salaf yo notafid Qur'ane berarti bener Rancamaya makin lama bakal dadi kota santri. Tepuk tangan malih. Mawon sing ngaos boten namung tiang-tiang tebih malah tonggo-tonggo caket sami nderek mondok. Berarti kesadaran untuk ngaji tanggene desa Rancamaya begitu tinggi karena kula paham tiang sepuh niku termasuk panjenengan pun sami sadar wong tua siji bisa ngrumat anak 8 tapi anak 8 durung mesti bisa ngrumat wong tua siji. Leres? Anak wong tua ngrumati anak ngenten-ngenteni kapan gedene, tapi anak-anak ngrumati wong tua ngenten-ngenteni kapan.
Oh. Modele wong Rancamaya. Kulane wau kula awali kanthi ngendikane kitab Tanwirul Qulub, saben mayit niku sampai detik hari ini teng kuburan donga. Ternyata sing esi urip donga, sing pun sedo yang donga. Napa bentene kalau yang masih hidup ketika berdoa ada kesempatan diijabah oleh Gusti Allah dan setiap doanya mendapatkan ganjaran pahala saking ngarsane Gusti. Tapi menawi tiang empun sedo, tiang pun wafat teng alam kubure, tiap dinten berdoa tapi antuken donga ada kesempatan diijabah teng Gusti Allah, tapi setiap doanya sudah tidak mendapatkan ganjaran malih saking ngarsane Gusti Allah. Kenapa begitu? Karena konsepnya saking Kanjeng Nabi, idza matabnu adama in qata'a amaluhu illa min salasin, shadaqatin jariyatin aw ilmin yuntafa'u bih aw waladin sholihin yad'ulah. Menawi tiang kok sampun sedo wafat meninggal dunia, putus sedaya amale kecuali tigang perkawis. Pertama, sedekah jariyah. Yang kedua, aw ilmin yuntafa'u bih, utawi ilmu sing manfaat. Dan yang ketiga, yang sedang kita usahakan ikhtiarkan bersama, kepingin waladun solihun, duwe anak sing soleh solehah. Allahumma takon karo sinang petengan kene nggih kudu sering ditakoni sinang selempedan kene. Selangger jagonge lungguh nang petengan kan bisa jadi ngantuk ora kewenangan. Yang ngantuk si nikmat, tapi kan angger ngantukan kebangetan. Gedang kluduk godhonge sengkleh, wong ngantuk lambene gedang kluduk dipangan nuler, wong ngantuk mangakaro pinter. Soale nasi uduk ikan tongkol mripate ngantuk cekelan kunci. Oke. Jenengan surak-surak ngarep-ngarep apa? Ya karep-karep penyung. Wong biasa eling karo Gusti Allah, senajan kagetana mesti sing diucap ya asmane Gusti Allah. Mulane kenang apa tanggone Nasaihul Ibad, Imam Nawawi ngendikaaken bilih watusannu inda ibtidai kulli umurin ghairi muhaqqaratin. Menawi kula panjenengan arep melangkah arep tumindak, disunahkan untuk ngucap bismillahirrahmanirrahim muhaqqaratin, kecuali barang sing hina. Sunnah niku nek dilakoni iso ndadekna ganjaran, tapi nek ora dilakoni ora ndadekna dosa. Tapi kita setiap langkah mengawali aktivitas ken diucap maca bismillah. Tapi ora nana wong gawe dosa ngucap bismillah disit. Nyurung penatu mon Bapak Ibu monggo kangge ngawali acara rasan-rasan dinten menika kita ngucap soale muhaqqaratin, kecuali barang sing hina. Lah wong kebiasaan zikir kesandung watuana mesti sing diucap ya asmane Gusti Allah. Innalillah, subhanallah, astagfirullah. Karena wis biasa zikir eling karo Gusti Allah. Beda karo wong ora biasa zikir. Beda karo wong ora biasa eling karo Gusti Allah. Kesandung watu kaget ngucapnya mesti kasar. Assalamualaikum. Mulane karep-karep nyung kunci. Salu ala Nabi Muhammad. Sit nyome iki takon karo wong petengan sebelah kene. Assalamualaikum. Bu, mriki Rancamaya onten jamaah muslimat onten? Jamaah fatayat wonten? Jamaah tahlilan wonten?
jamaah Yasin wonten? Muga-muga istiqomah. Soalnya dinten niki kata tiang salah kaprah. Dumeh bisa nanggap grup Yasin, malah kadang-kadang ahli warise ora melu maca Yasin. Malah isine sibuk masang story nang status WhatsApp. Lagi Yasinan nih guys. Lo kan konsepnya keliru. Wong bedi sampai kena dalile besoki banget kok. Pilih sing ora putus dongane awaladin solihin ya daulah. Dongane bocah sing soleh-solehah. Tapi nek sinanggap grup Yasin ahli warise malah ora maca Yasin. Sing maca kok malah grup Yasinan kan dadi ora awaladin solihin ya daulah. Dadi nek au grup Yasinan solihin ya daulah. Au Ustadz Solihan ya daulah. Ahli warise ora maca Yasin. Kenapa ora maca Yasin? Karena ternyata ora pada ngaji, ora ngerti huruf hijaiyah. Ki kawontenane anak-anane zaman seniki bisane ora maca Al-Qur'an gara-gara ora pada ngaji. Ngaos. Rokyai ora basa. Ulang. Jawabannya ya. Ulang. Kula panjenengan sedaya rawuh wonten mriki diajak niate ati siji badhe ngaji. Sing tua aja basa karo sing nom. Kudune sing nom basa karo sing sepuh sebab ngaos karo ngaji niku sae. Nang ngarep dewek banter salah. Justru nek jenengan teng kula mboten usah mawi basa sing nom kalau sing sepula basa kan niku namanya muqtadul hal muqtadul makom, menempatkan sesuatu sesuai dengan porsinya, menempatkan sesuatu sesuai dengan tempatnya. Mulane kula panjenengan sedaya ngajine nganti jam 1 bengi kan? Iya mung takon tok nyong genahna. Soale ternyata tenggene sarahnya kitab Sulamut Taufik dijelaskan kalau orang tuanya wafat meninggal dunia, kok ternyata orang tuanya masih ninggalin utang, baik utang janji atau utang duit. Yang kedua meninggalkan wasiat atau nadar. Yang ketiga pernah sugih tapi sampai wafatnya belum berangkat haji, maka warisane durung bisa dibagi. Tak ulang sampai sama neng ben genah. Halo. Assalamualaikum. Masya Allah niku tekan selembedan karena ya ana sing ngaji barang ya Allah. Lan jenengan boten saged mriksani mrongose kula. Soalnya tebi banget. Oh wonten layar. Nggih matur nuwun nek wonten layar kan bisa cetha asli mumpuni ana mrongose. Oh, siki seram mrongos. Alhamdulillah. Ampun ayu. Ora ayu kepriweng dina-dina keramas kok ya ora. Ya kayak gila anak-anaknya alumni perawan tua kayak gitu. 28 tahun nembe payu rabi kula. Hampir dadi perawan mepet wingi. Mepet banget. Ya alhamdulillah nyong beranyana. Kula wingi nggone bojo niku jan ora undang-undang karo jenengan ngapurane banget ya Bu ya. Kaya angger wong selempedan iki diundang mbok nangkana ngentek-ngentekna malah repot. Guyonan. Jenengan senajan ora kondangan langsung kan kondangan online Bu. Ya pangapunten ingkang kathah nyong geden-gedenan barang gawe kaya jan ora balik modal babar blas. Guyonan. Saling eling-elingan jenengan nek duwe hajat kagungan barang gawe entah cilik entah ageng jangan diniatkan golet bathi tapi diniatakan ikramud dhaif. Napa niku ikramud dhaif? Mulyake tamu. Tapi nek niate golet untung golet bathi bar banggerang gawe stres. Utange pirang-pirang ora bathi. Wong wingi banasi ngamplop isine 2.500. Ya ora apa-apa.
Muga-muga berkah dongane Allahumma. Tekan apa miki dadi kelalen nyong lah. Tanggene Sarai Sulamut Taufik dijelaskan kalau orang tuanya meninggal dunia sedo kok masih ninggalin utang, baik utang janji atau utang duit, ninggalaken wasiat atau nadar, bahkan orang tuanya pernah sugih tapi sampai wafatnya belum berangkat haji kok ahli warisnya memaksa supaya warisan nendang enggal dibagi, maka ahli warisnya sama halnya mangan duit riba. Saya menyampaikan ini karena kahanan zaman sakniki anak-anak dan ahli waris hanya ngerti nek wong tuane mati ya warisane dibagi. Anak wong kene kayak gue hanya gara-gara rebutan warisan karo sedulur kandung tahunan nganti ra takon-takonan. Hanya gara-gara rebutan warisan karo sedulur kandung kepapasan dalam plengos-plengosan. Anak wong kene kayak gue mangkat wonge jilbabe warna apa? Warna biru. Kira sangarane nyong barang. Dadakan wong kroya tekan kene nggo tumbal lang jenengan. Di wong Cilacap, di wong Cilongok kana ngisor langit adoh. Mulane nek lare mboten ngaos, mboten ngaji nggih mboten pirsa bab masalah warisan dan lain sebagainya. Soalnya namanya lare ngaji mboten namung sekedar bab formalnya yang tahu, tapi ngantos bab ahli waris, bab faraid niku paham. Mulane niki adalah salah satu celengan nek kula jenengan sedaya. Supaya napa ketika putrane ngaji wong tuane bangga. Hari ini santri teng media sosial maaf lagi miring kabare hanya gara-gara oknum dari pondok pesantren yang tidak bertanggung jawab. Padahal asli dunia pesantren namanya apa malih pesantren salaf. Dari toto kromo adabnya luar biasa. Orang sama ado-ado lah. Bocah santri niku mlakune tok wis beda karo bocah sing ngudu santri. Maringi wedang, lagi santrian urung lulus dadi ora ngerti kupinge kudu nang tengen. Maaf nun sewu. Wong maringi unjukan nek teng pesantren. Jenengan maringi wedang karo wong tua. Ku nganti nggone maringi gelas modele kados niki. Niki wis ora nganggo adab, kudu santri we. Menawi santri Masya Allah niki antuke maringi wedang unjukan kupinge mau ditata. Niku nembe santri. Ngapunten maaf, sing kalangan anak-anak muda yang nggak tahu pondok pesantren asli bagaimana didikannya, isine mung elek-elek. Jarene dunia pesantren kelam dan lain sebagainya, maka adanya pondok pesantren Al Husna, putra putri dan haflah khotmil Quran untuk memperingati milad yang keempat Al Husna meniko. Mari kita buktikan senajan nang selempedan, senajan nesi salaf, ning justru modernnya luar biasa. Tepuk tangan go Al Husna go. Gede tuan dadak perintahkon keprok borang ning. Bu. Mulane maaf non sewu ingkang kathah. Oh nggih, sederenge lanjut niki anu ngajeni nganti jam 1 subuh kan? Iya mung takon tok nyong. Soale niki kula nampi titipan amanah. Niki nyuwune teng radi awal kemawon. Soale niki panitia paham sangat sing rawuh niku sampai nonton teng layar. Nggone jagong be pada pating klekar. Ya mudah-mudahan dunya akhirat uripe bisa mayar. Amin Allahumma. Lah niki kula nampi titipan amanah radi panjang niki amanahnya dari keluarga besar wali santri dan kepanitiaan saking pondok pesantren Al Husna. Begini amanahnya. Mumpuni kayak surat cinta gitu. Mumpuni ada kabar baik dan kabar buruk meringgani temen ya. Kabar baiknya pengajian hari ini adalah mutlak dari seluruh keluarga besar santri, wali santri, panitia dan warga masyarakat Kalipancur. Alhamdulillah. Dan kami telah menunggu kedatangan Mbak Mumpuni di Kalipancur Pondok Pesantren Al Husna sudah sekitar 2,5 tahun. Kawit tanggaku meteng babaran nganti meteng maning. Meteng babaran nganti meteng maning. Ya memprong ngenteni 2,5 tahun. Kabar buruknya dalam rangka ikut merewangi
merewangi. Ya bahasa wong Slempedan kayak gue kene. Dalam rangka ikut merewangi pembangunan dan kelanjutan lantai 3 Pondok Pesantren Al Husna Bagian Putra, duit infak sodakoh jariahnya masih di dompet bapak ibu masing-masing. Kayak gue tulisannya cuma kebablasan gone maca. Bu, non sewu bapak ibu sedaya panjenengan hadir rawuh ta mriki sepindah silaturahim. Kaping kalihipun kagem nderek pengaosan. Kaping tiganipun badhe diajak sedekah. Diajak ora dipalak, ora ditodong, ora dijaluki, tapi diajak sedekah. Karena niki diajak kita nderek Kanjeng Nabi, mastata'tum. Sedekah niku apik tapi mastata'tum, sesuai kemampuan. Sebab mana arafan nafsi arafa rabbih. Wong iso maca karo kemampuan dirinya sendiri, berarti iso maca karo kekarepane Gusti Ilahi Rabbi. Dados mastata'tum sesuai kemampuan. Singkirane sugih nggone sedekah ya umume wong sugih. Tumpakane motor PCX, gelange selengan nganti tekan kelek. Ali-aline sekeong-keong, kalunge dawane tekan budel. Masa sedekah nggo pondok 2000 kan isin karo budele sawe 2000 solasi maning. Ya duit sih duit monine, tapi kan mastata'tum sesuai kemampuan. Dados monggo kotak infaknya bisa dimulai dulu dari saya. Kotak infaknya kalau sudah siap naik dulu teng panggung mriki Mas. Akan saya awali dulu. Kenapa kok kedah mumpuni dhisit sing awali? Nek ora nyong ora melu sedekah mbok disiarna jare Ustaz Jarkoni. Bisa ngajar bisa nglakoni malah repot. Ampun gugupan muter sekedap Mas. Sekedap ampun gugupan muter. Mriki Mas kotak infake. Niki sing klambi ijo jilbabe brontok. Sing brontok jilbabe niki asistene kula Pak Kyai Solehan. Senajan niki sing maringi sedekah anu asistene nyong, tapi kan duite nyong. Ya tak kowe ngerti disit ben aja pada salah paham. Niki sudah dimulai dari saya non sewu. Jenengan melu persiapan ngerogoh dompet. Sing ora nggawa dompet utang disit karo sebelahe. Esuk ketemu sarutangi. Bapak-bapak sing pada nang langgar melu ngrogo sakatok. Sarungan berarti ora katokan ya wis ora apa-apa lah. Serogo-rogo silakan. Sepindah malih. Kotak infak hari ini bukan untuk mengganti dana pengajian. Tapi mutlak gendamel nerusaken Pondok Pesantren Bagian Putra lantai 3. Berarti selama bangunane sing kangge ngaos menika kangge ta'alum lare-lare santri, berarti sedekah panjenengan dinten menika mili ngalir terus. Monggo senajan mastata'tum sesuai kemampuan, yang monggo sing sugih umume wong sugih. Matur nuwun monggo Mas, kotak infake saged muter sinambi maca selawat sesarengan. Monggo sallu ala Nabi Muhammad. Maulaya salli ala habibikal Mustafa, salim ya Rabbi ala nabikal mujtaba, salim ya Rabbi ala nabikal mujtaba. Maulaya salli ala habibikal Mustafa, salim ya Rabbi ala nabikal mujtaba, salim ya Rabbi ala nabikal mujtaba. Wa nilam taka Muhammad wa Aba Bakri Siddiq, khaira siddiqi siddiq sayyidil khulafa, narju min fadlil maula an'im lana bi shifa. Maulaya salli ala
basyiran bil jannah wa bil adli syaghira narju min fadlil maula aslih bihi halana maulaya salli ala habibikal mustafa sallim ya rabbi ala nabiyikal mujtaba sallim ya rabbi ala nabiyikal mujtaba wanilam takha Muhammad Utsman ibn al-Affani kanzal haya wal iman wa mushtakat du'afa narju min fadlil maula iqdi hawaijana maulaya salli ala habibikal mustafa sallim ya rabbi ala nabiyikal mujtaba sallim ya rabbi ala nabiyikal mujtaba wanilam tak Muhammad Qirman Ali Haidara Zikrah Nabil Wali wa Sayyida Syurafa narju min fadlil maula farrij bihi hammana maulaya salli ala habibikal mustafa sallim ya rabbi ala nabiyikal mujtaba sallim ya rabbi ala nabiyikal mujtaba sallu ala Nabi Muhammad. Kotak infaknya tetap berjalan, sorbannya tetap keliling, jur ngawasnya tetap dilanjut. Niki kangge efisien wekdal nggih Bu nggih. Saya mewakili segenap panitia pembangunan lantai 3 Pondok Pesantren Putra Al Husna ngaturaken agunging panuwun kanthi sedekah panjenengan dinten menika Allah janji kali panjenengan masalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamasali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Tiang sedekah niku digambaraken nandur wiji siji tukule pitu bareng pun tukul pitu setiap tangkai cabange 100 ping pitu sama dengan 700 tesi ditambah janji Allah wallahu yudha'ifu liman yasha. Allah akan menambah jumlah pahala kagem piyai-piyai ingkang remen membelanjakan hartanya teng dalan sing diridhoni Allah. Amin Allahumma. Dinten menika sedekahnya jenengan arupi yatra arta duit. Mangke Gusti Allah mangsulaken kali panjenengan boten melulu bentuke duit, tapi gantine dados badane sehat. Sehate wala afiyah, putra putri soleh solehah, keluargane ahli ibadah, semangat maca Quran, keluargane tansah guyub rukun, usahane lancar, karirnya bagus. Niku adalah ganti saking panjenengan sedekah. Muga-muga kanggo nolak bala narik rizki kang boten manfaat barokallahumma. Kali sinambi kotak infaknya tetap muter. Niki grup rebana ungu-ungu dari mana? Dari Meriki. Subhanallah. Nemu bahasa anyar dari mana? Dari Meriki. Mau kemana? Mau ke Meriku. Niki karena semangat saya sawer dulu monggo kangge grup rebana dari Meriki. Kelon derek seneng pinter ki miki ngene sama ora serepot-repot tapi ditampani. Lare-lare hari ini saya harap panjenengan nggih santri juga. Oh insya Allah ya santri tapi mandan tua sedidik. Gara masalah, mudah-mudahan tambah salawat, tambah mahabbah, tambah syafaat. Soalnya ngapunten sangat Pak Kiai Solihan,
Bapak Ibu sedaya, Mbah Yai, Pak Yai. Hari ini anak-anak rebana jamaah Simtuduror niku dijadikan idol. Leres sangat. Ketimbang lari-lari sini pada dolanan HP, game online, sampai judi online. Kan mending derek majelis sholawatan. Muga-muga nggih kaparingan berkah syafaat Allahumma. Amin. Cuma ngapunten ingkang kathah, seniki majelis taklim, majelis sholawat jangan sampai dikotori oleh orang-orang yang tidak bisa menjaga marwahnya wong sholawatan. Jenengan makin niki badhe geleng kanan geleng kiri ndak masalah, dinyatakan olahraga nggih ibu-ibu rumah tangga. Sing penting jangan sampai aja sholawatan nganti karo geolna badan. Sing lagi rame kan lore-lore, maaf nun sewu mafia sholawat sing ngiwil-ngiwila bendera sing dawane 15,5 meter. Ndak masalah, wong niku memang yo meluapkan rasa cinta kali Kanjeng Nabi. Benderane mon gambare para habaib, gambare para masyayikh. Monggo-monggo kersa. Tapi niki kula badhe tanglet niki sebelah kanan. Assalamualaikum. Bu. Sedekah niku sae napa mboten? Sae. Tapi antuke sedekah kok dari hasil duit korupsi. Maaf niki ibarat wudu tapi nganggo banyu uyuh. Kinten-kinten wudunya sah napa mboten? Tak ajak mikir secara logika sebelah kiri. Assalamualaikum. Putrane mondok teng pesantren, sae napa mboten? Sae. Tapi antuke biayani putrane teng pesantren kok dari hasil mindai patoke tanggane. Ora bisa mencetak anak soleh-solehah. Wong tujuan apik harus dikerjakan dengan cara yang baik pula. Ngiwil-ngiwila bendera nang solawatan, yo sae wong melu solawatan. Tapi benderane be gambare habaib, gambare kiai, pring nyolong. Maka maaf niki nun sewu ingkang kathah. Niki kula wingi nun sewu Pak Kiai. Ahad keliwonan kapengker kula nderek-nderek bojone kula karena bojone kula santrinipun Mbah Ndori Tegalrejo Magelang, kula nderek selapanan rutinan teng Tegalrejo. Bareng kula diajak ziarah teng makome Mbah Ndori, njur kula diajak sowan teng daleme Ahlul Bait wonten mriku dan tibalah saat kula sowan teng gene salah satunggale Ahlul Bait gene Gus Yusuf. Kula nggene sowan niku kaleres sareng kali kiai saking Bantul Yogyakarta. Lah Pak Kiai saking Bantul niku kaget kepanggih kula mboten nyangka saged bareng pas lagi rutinan selapanan. Ih, ya Allah, mumpuni. Kula mboten nyono kepanggih jenengan teng mriki Mbak mumpuni ya Allah. Biasane kula nonton jenengan teng layar HP. Lah niki kok jan kepethuk langsung jeblet cilik ireng merongos ya. Untung Kiai sing ngendikan ora mangkel. Karena jujur itu menyakitkan. Jenengan lemu tundang brot gembrot mangkel mesti. Jenengan ireng tundang teng gudeng nek rasane weteng. Nyong dek tundang ngos merongos pingin napluk nyong rasane. Untung Kiai sing ngendikan ra masalah. Nggih Yai, dos pundi sami sugeng pawartosipun alhamdulillah kula sehat ya Allah. Mbah mumpuni niki mumpung kepanggih kok niki diberkahi tenggene daleme Gus Yusuf lajeng curhat kali jenengan. Curhat napa Kiai? Mumpung Gus Yusuf tesi teng panggung lagi pidato sambutan, kula arep cerita kali jenengan. Dinten niki kula seneng kiai-kiai no model jenengan pada ceramah. Kula seneng sing nom-noman pada melu bisa syiar Islam dakwah. Tapi yang ngapurane banget bareng kiai-kiai nom pada ceramah kayak pengenyongan kayak kiai kampung dadi orang ndek job. Ya apa-apa lah, hitung-hitung bagi rezeki nyong karo jenengan. Untung ra dipotong pajak nang nyong Mbak mumpuni. Mau ngarep cerita, jadi siki kiai kampung gue ora nanani lene, kiai desa disepelekna. Soalnya napa hari ini majelis sholawat, bocah gue mau ngarep kegimiran, arep goyang pas lagi sholawatan karo ngiwil-ngiwil bendera. Jadi kiai kampung gue pengajian nang sholawatan munggo tutup tok. Kur nggo pantes-pantes. Lho kok saged kados niku Kiai nyong wingi ngawaki. Siki kan modele cilongok bersolawat umpamane niki.
ranca maya bersolawat. Lah masa solawatan orang anak pengajian, jadi pengajian ini munggo topeng. Soalnya wingi niki kejadian, nyong kiai kampung diundang pengajian sedurunge mahalul qiyam. Tahu mahalul qiyam nggih? Serakalan, asrokolan, nggih. Cara mriki napa nggih? Sami pengajian sedurunge mahalul qiyam serakalan ya kiai kampung gone ngaji ora dirungokna. Apa maning kok pengajian seuwise mahalul qiyam ditinggal bubar. Nyong ki wingi ngalami Mbak Mumpuni, nyong arep curhat tok karo sampean. Niku sing curhat seorang kiai saking Bantul mali Jogja. Kiai Jogja alus-aluse tata krama, sae-saene basa teng mriku. Lah niku kiyaine malah curhat kados niku teng kula, berarti maaf-maaf sing ingkang kathah. Sakniki lare-lare kita pengaruh HP luar biasa. Adanya sholawatan ngiwil-ngiwilaken bendera silakan. Arep mengekspresikan rasa cinta monggo, tapi nun sewu jangan nyepelekaken kiai-kiai kampung. Kalau pernah mangkat ngaji mandan tersinggung, anu ngajine nganti jam 1 subuh kan? Ya tak kontroknya. Jebule mancing emosi nyenengi ya Bu ya. Kula ngaji niku teng ajeng panggung wonten meja-meja khusus tamu VIP. Nggih wonten tulisane. Tidak ada niatan panitia untuk membandingkan status strata sosial sakjane wonten tamu ngangge tulisan VIP. Cuma tulisannya niku mandan unik. Meja bupati dewek, meja camat dewek, meja kapolsek Darami lurah dewek-dewek. Giliran kiai kampung didadosaken setunggal meja mak sretet tulisannya kiai lokal. Nyong tersinggung dong. Kenapa kula tersinggung? Lho maaf nih. Senajan kula niki jenengan biasa mriksani mbiyen nang Indosiar 2014 tingkat nasional, 2017 tingkat Asia. Sedikit informasi kanggo wong selesepan kene. Satu-satunya dai Indosiar yang juara 1 berulang kali hanya Mumpuni Handaya Yakti. Sekali-kali sombong karo selempedan ngene. Dan maaf, walaupun kula niki berulang kali juara teng Indosiar, gurune kula niku guru kiai kampung malah. Sehingga ketika ada sebutan maaf kiai kampung diwastani ke lokal, saya tersinggung. Gurune kula Allahu yarham al-mahfulah Romo Ki Marzuki yang dari musola satu ke musola lain, masjid satu ke masjid lain, sing malah mau nih masjid kosong orang anak jamiah sama sekali, sing akhirnya dadi 18 gede-gedene wong selawe be kadang-kadang ngene ngamplopi kiai kampung isine mung 50.000 mandanake jaman mung selawe isine jere kon nggo ganti bensin. Kiyaine kula niku yang membuat materi kerangka materi bapake kula, dalil fikihnya kiai kula, gurune kula kiai kampung, aja nyepel kiai lokal. Sebab kita ngerti dongane wudu mergake lokal, betul? Ngerti tuntunane salat mergake lokal, leres? Bisa ngerti huruf hijaiyah merga kiai? Yang tidak ngucap lokal. Ulang. Ya. Ulang. Ajanya pelek nak kiai lokal sebab kita ngerti dongane wudu merga kiai. Ngerti syariat Islam merga kiai. Bisa ngerti huruf hijaiyah merga kiai. Sampai amplopnya Mumpuni lebih gede ketimbang amplopnya kiai. Kiai sepuh anu Rancamaya pakai Fadil Humaiti Rabu Pak Kiai. Betul? Pakai Solihan, pakai Fadil mboten Rabu. Betul, sing sepuh mriki. Sinten malih? Pakai Mustolih, pakai Dawami. Kulo kali Kiai Dawami amplope gede amplope Mumpuni. Tapi masalah ampuh donga lawi ampuh dongane Kiai Dawami ketimbang dongane Mumpuni. Tepuk tangan dulu kok. Segede to ndak pernah kon keprok barang nih gue. Ajanya pelekakan ke lokal
Karena ke lokal sekali donga sifatnya asyhadur ruh. Kula ulang. Ke kampung niku kagungan sifat ketika berdoa asyhadur ruh. Dongane langsung nyambung karo Gusti Allah. Kenapa dongane gampang kabul? Karena ke kampung ketika mucal ngaos ora kepingin terkenal, ora kepingin viral, ora kepingin numpak mobil Pajero ora duwe. Ketika mucal ngaos ora kepingin viewers YouTube-nya naik, bukan kepingin terkenal nang Facebook, bukan kepingin supaya medsosnya, Instagramnya followersnya naik, bukan. Niku kiai kampung mula sekali berdoa, doane gampang kabul. Aja nyepelekaken karo kiai kampung. Justru wong kampung niku sekali tirakate bersih. Apa maning wong biyen sing babat alas nanggone Rancamaya. Kiai ki sepuh Rancamaya babat alas wonten mriki. Ketika tesi akeh macan mien nyebute mbae. Kula dereng lahir jenengan nggih dereng wonten. Lah wong biyen ketemu macan ora wedi, malah didongakna sumumbuk mun sak piturute. Malah macane sing mlayu terbirit-birit, malah macane sing wedi. Zaman biyen niku, Pak. Karena tirakate wong biyen bersih, mboten kecampur lumpur. Kula jenengan salat tahajud, wong biyen pun salat tahajud. Mung tahajude beda. Lah seniki jenengan lebar salat tahajud update status. Habis salat tahajud nih, guys. Niku sing marakna dongane gampang luntur. Mereka napa kecampur lumpur. Lah contoh bukti nyata wong mien dukun bayi. Halo. Mien jarang rumah sakit, mantri bidang nasi langka puskesmas orang nibani sekecamatan siji. Biyen mboten direwangi kali alat canggih, mboten ngangge obat medis. Lah kok dukun bayi ngerewangi wong persalinan babaran. Nek dukun bayi ini ora ahli tirakat, dukun bayi ini ora biasa mangan longan turu longan, dukun bayi ini ora biasa puasa, bahkan dukun bayi ini nganti ninggal sholat ora ahli zikir, dongane tambar, ora mandi ora ampuh. Mulane wong mien babaran ora nana sing operasi sesar. Nggih mboten? Ketika wong mien kok ana wong babaran mandan angel, dukun bayi ini nggone ndonga, ya Allah, sarti nang nggone babaran mandan angel ya Allah. Tulungana paringi lantaran, muga-muga ki sarti nang gone babaran ngedene kepenak, sing lancar tur gangsar Al-Fatihah. Mien nyora sefasi kaya pakai solihan. Wong biyen ngene ngucap Al-Fatihah. Semilahi rokeman rokemin. Alhamdulillahi rabbil ngalamin. Arokeman rokemin. Ning gara-gara wong mien ahli tirakat sekali donga ampuh babar bruah bayi ini lahir sehat, ibunya selamat, padahal mung didongani Al-Fatihah kowe nek ora dirahmati nang Gusti Allah nggih mboten mungkin. Zaman mien ora ana sing operasi sesar, gone babaran be normal kabeh, lewih-lewih. Berbabaran kan mien ora pada dijahit. Oh mien babaran barbabar mau lebok-lebok natrok. Mulane gara-gara ora dijahit mau dilebok-lebok natrok, batuke dipilisi kunir leres. Uniknya maning wong mien sing dipilisi kunir batuke sing garing dalan bayine. Tak ulang nggih. Mbok sebelah kiri urung krungu. Sing dipilih si kunir baduke. Lah kok sing garing dalan bayine. Kuwi niku kudu rahmate Gusti Allah, ora masuk akal kuwi. Berarti niku sekaligus lagi menjelaskan betapa orang tua kita dahulu tirakatnya luar biasa. Loh, para pahlawan kita hanya bersenjatakan bambu runcing kok sanggup mengalahkan meriam Belanda. Secara logika kan ora masuk akal. Masa senjatane mung pring kok sanggup mengalahkan tank-tank Jepang? Pring kok iso mengalahkan bedil-bedile wong Belanda? Secara logika ora masuk akal.
Maka dari itu tenggene pembukaan Undang-Undang Dasar 1945 dengan sadar sesadar-sadarnya para pahlawan kita antuk ngucap atas berkat rahmat Allah yang maha kuasa. Berarti kan pahlawan kita sama sekali tidak sombong karena menyadari ingatase Pring kok sanggup mengalahkan Meriam Belanda, bahkan sanggup memenangkan kemerdekaan karena antuke ngucap atas berkat rahmat Allah yang maha kuasa. Berarti nek dudu rahmate Gusti Allah ya ora mungkin anak Pring sanggup mengalahkan Meriam, anak sing dipilih si Kunir Batuke sing garing dalan bayine. Artinya para pahlawan kita merebut kemerdekaan dari tangan penjajah tidak hanya sekedar gerilya yang naik gunung turun bukit membawa golok bambu runcing dan lain sebagainya, tapi para pahlawan kita disenjatai senjata yang sangat ampuh namanya 17 rakaat sehingga mendapatkan 17 Agustus 1945. Tepuk tangan disit kok. Gue mikir kayak gue angel gue. Telung dina telung wengi merem digatuk-gatuk nak karo sing dipilih si Kunir Batuke sing garing dalan kuwi ngene ngetuk-ngetuk nang nganti telung dina gue. Berarti bener kita kan niki mau bunyai ngendikan kita niki pewaris. Walaupun nun sewu antuke ngrintis Pak Kiai Solihan kalian bunyai Iin Bunyai Tri Sugiyarti niku luar biasa. Tapi nggih mboten ngilang-ilangaken, mesti wonten berkah tandurane tiang sepuh. Hari ini apa yang kita nikmati niku berkah tandurane wong tua kita mien. Niku mesti, Bu. Lah kita sakniki sing diwarisi kemerdekaan. Kita kan mau gari nampa warisan kemerdekaan, mau ora melu berjuang. Mau gari jaga warisan kok angel. Maaf, kemarin baru ditemukan ada anak-anak SMP yang baca tulis saja tidak paham, huruf mboten apal. Cerita ket seniki tok lo merinding kula. Karena jenengan orang tua kula nggih calon orang tua bahwa hari ini anak SMP, Bu, kecuali SDP urung bisa dimaklumi. Bocah TK PAUD wis belajar huruf seniki, Pak. Dan ditemukan banyak anak-anak bahkan pelajar di Indonesia tingkat pemahaman terhadap bacaan niku kurang. Jadi bisa maca tapi mboten saged memahami. Maca mung maca tok di luar saking pengertian otak dan hati. Ini kan jauh sangat. Di antaranya sebabnya nopo mengikuti zaman dan dikendalikan zaman. Kita boleh mengikuti zaman tapi jangan dikendalikan zaman. Tentu dasarnya nganggo iman. Kinyung ceritanya serius banget kinyung loh. Apa maning alis sing nganti ngilang kirut gigi. Serius banget kinyung. Bu, Gusti Allah pun titip pesan, al malu wal banun zinatul hayatid dunya. Namanya harta, namanya anak, zinatul hayatid dunya, perhiasan teng alam dunya. Wong tua ketitipan rezeki bentuknya anak, tanggung jawabnya begitu luar biasa. Bu, assalamualaikum. Ini entah masih kabar burung ataukah real kabar nyata. Mumpung Pak Kiai Solihan alhamdulillah golet maisahnya niku ter rumah sakit Ananda Prokerto. Banyak ter rumah sakit katanya ditemukan anak-anak balita cuci darah gara-gara kena penyakit ginjal akut. Saya lagi nggak nakut-nakuti panjenengan nggih mboten usah panik. Tapi dengan adanya catatan anak balita kena penyakit ginjal kan tanda tanya besar. Sing kudune penyakit ginjal wong dewasa sing wis doyan ngopi, udut, cetetek bengeke apa bae mlebu. Balita kok sampai kena penyakit ginjal, sampai penyakitnya mon akut sampai cuci darah. Maaf, anak gadis zaman seniki mawon nek ora mangan seblak jaro ora enak. Maaf, bukan saya pick me girl mboten. Tapi sampai hari ini saya umur 28 tahun durung pernah ngicipi panganan seblak kayak ngapa rasane. Jane kalau cocok karo isine bahan bumbune, utuh bahane bumbune bawang putih, kencur, lombok, kali garam.
jane sehat niku. Ning topping bahane isine niku kok kerupuk mentah digodhog. Kayak orang panganan liyane temen niku. Tidak ada niatan saya mengurangi pendapatan bakul seblak di seluruh Indonesia. Jenengan arep dodolan seblak silakan, tapi mungkin diganti isi bahane. Jangan sampai nun sewu godhogan kerupuk banyune tok wis ngandung pengawet. Lah bocah jaman seniki nun sewu maaf wis nginum banyu putih jarang. Sekali nginum minumannya minuman kemasan, manisnya sudah manis buatan, pengawetnya dan lain sebagainya. Maka hari ini sedang digalakan makan makanan yang real food. Real food niku sing digodhog, sing direbus, sing asli bahan dari alam, tesi natural. Mboten makanan yang ultra food. Ultra food niku yang sudah diolah berulang kali, diolah maning, wis digodhog, goreng, godhog maning, goreng maning. Mulane maaf nun sewu sangat ingkang kathah. Wong jaman mien kan umure malah dawa-dawa. Badane sehat-sehat. Oke, masalah pati ya takdir saking asane Gusti Allah. Fa idza jaa ajalluhum la yastakhiruna sa'ata wa la yastaqdimun. Lamun wis teko titi mangsa ajaling menungso, ora bisa diundur, ora bisa dicokna walaupun namung sesaat. Tapi wong mien umure dawa-dawa, badane sehat-sehat. Malah wong mien kadang-kadang maca Quran orang nganggo kaca sambung. Pendengarannya jelas, netrane jelas. Malah wong mien mung nganggo tapih. Tahu tapih enggak? Blebetan jarit. Wong mien blebetan jarit nganggo klambi mbayak selendangan. Mau selendangnya bemong dislampir nang mustakane. Tapi ayo kewes-kewes luwes. Merga napa wong mien langsing-langsing. Sing lemu aja tersinggung. Bukan lagi body shaming niki. Wong lemu tandane makmur Allahumma. Wong lemu kuwi ciri-ciri kakeyen pahala. Sing kering anu ora ndek dosa. Sing penting maneh ya, wong lemu kuwi ngaku. Sing penting ya, wong lemu kuwi ngaku. Aja ora ngaku, jane mangan setitik. Ki kan bisane lemu nu gara-gara suntik kabeh. Maaf Bu, zaman min dahare niku real food. Kalau di nasional niki lagi rame gencar real food, panganan yang nyata. Ora satiru wong luar negeri. Pangane wong Jawa belewih real food. Ana kluban, ana urap, ana tegeken kencur. Tege kencur, mriki nyebut tege napa? Ya tege Jawa. Cara Cilacap dalam tegean. Nek tegean kowe wis ditege apa urung? Empun. Oh. Wis ngono lah karep-karepe. Lah zaman seniki camilannya niku kan camilan yang sehat dan bergizi. Godhogan kanyong, godhogan bol. Lha pinter. Niku malah makanan yang dianjurkan mulane wong mien badane sehat-sehat, umure dawa-dawa. Lah siki maaf nun sewu. Bisane bocah cilik kok langsung kena penyakit ginjal. Loh, meriang setitik untali obat sirup. Ngek setitik antem obat sirup. Lah wong mien kan meriang sumeng setitik diblonyoi disit. Tahu diblonyoi enggak? Diurut alon-alon tapi nganggo lenga tanah campur brambang. Lah siki nang dokter anake dilelet tepi lenga tanah domai nang dokter, tapi kan wong tua aja kawonan lakon kan namanya kayu putih campur brambang dipijet disit aja langsung diuntali obat sirup. Karena ternyata kalau semanten obat sirup ternyata tidak lulus BPOM ternyata. Karena nopo kandungan manisnya niku luar biasa lah. Siki meriang setitik obat sirup, mumet setitik obat sirup, pilek setitik obat sirup. Tanggane nyewingi bocah agi sumeng setitik untali obat sirup, terus kejang-kejang jebule kesirupan.
Gue mikir kayak gue angel, gue dituk-tuk nambar. Salu ala Nabi Muhammad. Mulane kalau kita disebut menjaga warisan, ya ayo warisan saking para pahlawan dijaga dengan cara anak-anak kita kon pada belajar prihatin. Mulane justru bocah pondok malah sehat-sehat. Kenapa malah sehat-sehat? Ya maaf nun sewu. Angger media sosial kan rame lah. Bocah mondok ngerti apa? Paling gur kedadar-kedodor sarungan trok. Oh, orang ngerti. Jenenge bocah pondok tirakate be sing puasa dalail, puasa bilaruh, nyerowot be dilakoni kok malah sehatnya luar biasa. Malah angger cerita gini kemutan zaman mien-mien lagi belajar mondok mesti rata-rata ora kerasan. Apa maneh nembe sedina rong dina lah kemutan ngumah. Jebule kaya kirasane dadi santri. Dina-dina dipakan dicacakan dikagung. Ki santri apa bebek. Pacen bener panganan paling kadang jangan labdunya ke masakan di piyuge. Yang jaluk kapura ning naguma kadang-kadang ora badut karo piyuge. Ora gelem manut karo rabade. Ya muga-muga rama piyung kuti paringi sehat panjang kubur. Penyong esuk balik kang pondok bisa nyicipi kangkunge piyuge. Bocah nang pesantren ora kerasan gara-gara kemutan ngumah, ternyata sinang ngumah nurung ikhlas. Kadang-kadang sih bar salat mikir mana ya Allah ke bocah nak pondok urip apa ora. Lagi nang ngomah nek ora ditulang pira gelem makan. Lagi nang ngomah mangkat sekolah nganti sempak be disanding-sanding nak. Malah nang pondok ngombe sempak dewek. Ya buka-bukan aku sing pada kerasan nang pondok paling-paling ilmune sing manfaat. Bareng bali utawane wong tuane sambangan kaget. Bocah isine kebek karo gudik. Nyenyen. Apa maning jenenge? Ana sing nyebut cataken barang. Oh, onten sing ngarani cataken, onten sing ngarani cangkrangan, benten-benten daerah nyebutnya beda. Ndak cangkrangan you know. Niki rame niki nang media sosial oleh ibu-ibu generasi muda ngucap jere pondoke sing kurang bersih, pondoke sing reget, bocah sing males adus, ora naneng pondok mriki be luar biasa saya bersih. Bisane bocah nang pesantren kok korengan gudigen niki dalam rangka kon prihatin. Nek bocah isine mung sekedar ngaji ora ana priatine, yang ilmune ora bisa merasuk nang sanubari. Mulane angger bocah kok kepingin pinter ora gelem rekasa, cara ala-ala diwastani jununu fununu. Wong edan kuwi warna-warna. Kepingin pinter ora gelem sekolah, jununu fununu edan. Pingin dadi wong alim ora gelem ngaji, jununu fununu edan. Pingin dadi wong sukses ora gelem makarya, jununu fununu edan. Pingin dadi wong sugih ora gelem rekasa, jununu fununu edan. Wong lanang mengisine ngarep BLT karo PKH. Plampang, pelompong, kedadar, kedodor, lembara, kelemburu, kayak petelasan kotor, jununu, fununu. Jenengan sing ngendikan lho, ngutunyong. Kepingin mulia ya kudu gelem rekasa, kepingin sukses ya kudu gelem makarya. Maaf ya Pak ya, seki wong wadon walaupun cuman ibu rumah tangga tapi bisa berpenghasilan lewat HP, nggone pada niaga dagang, adol jilbab lewat HP, adol klambi lewat HP, jualan makanan lewat HP, jualan perabotan rumah lewat HP. Siki wong wadon pinter-pinter golek duit Pak. Tapi gini ku angger wong wadon wis pinter golek duit, merasa dheweke duite luwih kathah ketimbang suami. Maaf, tingkat perceraian paling tinggi di Provinsi Jawa Tengah, salah satunya di Purbalingga. Gara-gara nang kanan pabrik idep bulu mata. Apa hubungannya cerai karo idep?
Ternyata karyawan pabrik bulu mata idep niku rata-rata ibu-ibu muda sekitar umur 19 tahun sampai 30 tahun yang gajinya niku sangat-sangat menjanjikan. Bisa diambil seminggu sepisan, ana sing tambahan nganti shift barangan sampai bonus anggere nggone ngerjakna gawe idep wik nang omah. Lah wong wadone pinter golek duit sing lanang plampang plompong lah musen tak kita. Ini maaf niki. Saya ngelingaken karena 98% yang hadir niki wadon kabeh. Nun sewu maaf ingkang kathah, kita pada ibu rumah tangga. Tiang istri walaupun nun sewu kerjanya dapat gaji lebih besar, penghasilannya lebih gede ketimbang wong lanang, tetep boten saged mencukupi kebutuhan keluarga. Karena napa? Nafkah niku ya suami cari ma'isyah untuk diberikan kepada istri dan anaknya. Ipune batin ya Allah. Berarti selama ini seprana yang kerja kuwi ora ana manfaate, ora ana barang sia-sia. Justru ketika jenengan kerja ngrewangi wong lanang, makan jenengan malah duitnya butuh. Kenapa duitnya butuh? Ketika duit suami adalah duit istri ya duit istri dong. Mantap apa mantap? Keren apa keren? Maka tirakatnya seorang ibu rumah tangga ora kudu sholat tahajud, riyadhahnya seorang ibu rumah tangga ora kudu sholat taubat, sholat hajat, qiyamul lail ono ing tengah wengi. Tapi ketika riyadhahnya seorang istri cukup bersabar atas suaminya yang ketika cari pekerjaan belum dapat, ketika nyambut gawe penghasilannya belum seberapa, tapi istrinya masih sabar dan tetap ngladeni sing lanang pakai senyum, niku disebut tirakate wong wadon kepada Gusti Allah. Alhamdulillah. Tapi angel wong wadon siki pinter golek duit, masak ya masak, isuk-isuk ya wis jangan. Si lanang ditawani nggone madang, tapi nggone nawani sembarangan. Mangan. Ora mangan? Mangan. Maka maaf ya. Tenggene kitab Al-Busyra fil Manaqib Sayyidah Khadijah Al-Kubra disebut kubro niku karena kekayaan hartanya Sayyidah Khadijah 2/3 kota Mekah. Cerita ketok penyong merinding. Tapi ternyata statusnya Sayyidah Khadijah pada saat itu randa ping pindo guys. Tapi maaf nun sewu. Sayyidah Khadijah senajan randa bukan sembarang randa. Beliau disebut janda terhormat. Kenapa disebut janda terhormat? Pertama, janda sugih, kaya raya, pinter golek duit, pinter dagang, dari kalangan keluarga terpandang. Yang kedua, Sayyidah Khadijah walaupun janda 2 kali, tapi janda bukan janda cerai, tapi janda ditinggal sedo mati pitik be mati. Pancen basane mau selesepan iki pancen. Kasar banget pitik be mati. Randa ditinggal sedo. Yang ketiga, Sayyidah Khadijah niku walaupun janda tapi meninggikan value-nya. Bukan meninggikan gengsi tapi meninggikan prestasinya dengan cara mengkhatamkan 3 kitab sekaligus, Zabur, Taurat, Injil, bolak-balik khotam. Sampai-sampai doanya Sayyidah Khadijah unik. Allahumma zawijni bin nabiyyikal karim. Ya Allah, nikahkanlah saya bin nabiyyikal karim, dengan nabi yang mulia. Orang mau terima nabi tok. Unik banget ini, bin nabiyyikal karim, dengan nabi yang mulia. Dan doanya Sayyidah Khadijah diijabah. Plus ternyata bareng nikah kali kanjeng Nabi, Sayyidah Khadijah mendapatkan salah satu predikat Ummul Mukminin, ibunya orang beriman, karena ingkang diajak mlebet Islam pertama kali adalah Sayyidah Khadijah oleh kanjeng Nabi. Dan ternyata detik-detik menjelang wafatnya Sayyidah Khadijah, dijelaskan niku teng Al-Busyra fil Manaqib, baju ingkang tersisa niku tinggal baju setunggal-tunggale til. Setunggal-tunggale til. Setunggal-tunggale aja gugupen mentekan ngisor tal til.
Bayangkan Bu, sugih wong Mekah, tapi bareng dadi garwane Kanjeng Nabi kok baju bisa tunggal-tunggale til. Bukan dimiskinkan oleh Kanjeng Nabi, tapi memang Sayyidah Khadijah mendedikasikan seluruh hartanya kepada sang suami untuk ngurip-urip agamane Gusti Allah. Dan di detik-detik menjelang wafatnya, baju sing diagemon terdapat 83 tambalan bolongan. Masya Allah. Dan salah satu tambalan sing paling ageng gini nambal niku malah ngangge kulit kajeng, kulit kayu. Dan pada sedone ngucap kados niki kali Kanjeng Nabi. Duh Kanjeng Nabi garwa kula sepindah dalam nyun agung pangapunten. Dalam dados tiang estri urip sareng kali panjenengan mesti kathah lepatipun. Kula ladeni kirang pas, masak kirang cocok. Sering prangat prengut japrat-japrut umume tiang estri. Saestu kula nyun agung ing pangapunten. Bayangkan bandane bewis entek, istrine Kanjeng Nabi jelas mesti istri sholihah, mawon badhe sedone njaluk ngapura be alus banget bahasane. Kita nembe uli penghasilan setitik biar wong lanang mendelik mangan. Ora mangan? Mangan. Loh, Sayyidah Khadijah pun nyontoni. Mulane keng nopo? Hari ini ibu rumah tangga yo ngatos-atos karena nopo anak niku yo niru tiang sepuh. Nun sewu, ketika ada anak yang sembarangan karo bapak ke, mungkin itu diawali karena ibunya pun sembarangan karo wong lanang. Bapak ke ngucap gue rungokna. Mulane jangankan pendidikan, jangankan anu ngajeni nganti jam 1 subuh kan? Iya mung takon trok nyong lho. Salu ala Nabi Muhammad. Anak wis disawer ya, ki mandan karo ditabuh sedidik ben ora ngantuk. Yen ngaku santri wis sak mestine ya kudu ngaji, ya kudu ngaji. Dadi backing vokal. Aja baking soda, meneng-meneng melar. Jenengan melung rewangi, ya kudu ngaji, ya kudu. Kayak kue, ulang. Kok dhisik sabar, dicek dhisik. Yen ngaku santri wis sak mestine, ya kudu ngaji. Nah kayak kue maksudnya nyong, ya persiapan nyambut gawe. Yen ngaku santri wis sak urip ning donya. Shallu ala Nabi Muhammad. Masya Allah, barang disawer mon ini tambah kompak ya Bu ya. Alhamdulillah. Sawer morning. Dideleng disit nyong gone nyawer pire. Kelas nyong nyawer 100 ya ora pantes. Ngantara gaji lurae sebulan karo amplopku sepangku mbek gede amplopku. Muga-muga nambahi berkah kabeh Allahumma. Shallu ala Nabi Muhammad. Berkah lare ngaji niku wong tuane rezekine lancar. Soale wonten keterangan ngeten. Putrane badhe tindak mangkat teng pondok. Jan wong tuane blas ora nyekel duit. Kok panjenengan utang, gone utang karo wong liya karo tanggane niku bisa diwasilai. Diwasilai kepripun? Ya Allah, niki kula badhe nganter anake kula ngaji tenggene Mbah Ndori umpamane teng Tegalrejo mriko. Muga-muga ya Allah saking berkah keramate Mbah Ndori kula nggone biayani anake lewat utang dan cepet nyarutang. Rezekine sing lancar ben saged berkahi bocah nang pesantren. Niku bisa ditawasuli niku. Nggone utang bisa ditawasuli. Tapi nek bocah ora mondok karo tawasul karo sapa? Wong putane mboten ngaji. Tapi ketika putrane saged ngaos ngaji, utang pun bisa ditawasuli yang dilalah kersane Allah. Nggone nyambut gawe ya kepenak, rezekine lancar. Mulane ketika ada seorang tiang sepuh
nitipaken putrane nang pondok, pengasuhe pondok ngendikan, "Nggih, Pak, niki putrane panjenengan kula tampi mondok teng mriki." Dadi nek putrane mondok ya tiyang sepuh ana pasrahan karo tiyang sepuh ana akad. Dadi wong tuane paham. Ben anake antuke ngaos putra-putrine betah, tiyang sepuh juga pirsa. Putrane ngaji, wong tuane melu tirakat. Bocahe mondok bingung nang mangan bae tom tom tom. Rewangi puasa, direwangi tirakat. Dadi bocah nggone ngaji kepenak. Ngilmune ya berkah, mereka melu direwangi tirakat minimal para salat maghrib. Putrane sing lagi mondok dikirimi hadiah Fatihah ping 40 disebut asmane dikirim hadiah Fatihah ping 40 engko ben nggone para salat maghrib nganti tekan isya wong arep bojo bet tirakat disit puasa nyung genan ora payu-payu rabi mlane nyong puasa tirakati disit nang nyong ya jenenge ngerayu Gusti Allah kan kaya dene wong merengek njaluk ora kepingin langsung dikabul tapi ya jenenge wong ngerengek njaluk kan ngerayu Gusti Allah ya Allah nyentak puasa ora rabi-rabi iki ya Allah. Kula puasa berarti kawit ditembung nganti dugi ijab kabul sekitar gangsal bulan. Ning kula khitbah lamaran sampai nikah niku mung 3 bulan. Mulane kathah wingi pas hajate kula sekitar 12 hari ngene kula kali resepsi tenggene calon tenggene bojone teng Temanggung 12 dinten niku menggagalkan 37 panggung. Mawon ada panitia ingkang ngucap begini, ya nasing mangertosi nggih wonten sing mboten. Ya kula nggih memaklumi wong. Kula bisane ngabari dadak karena kula ora pacar-pacaran disit ya ora level pacaran, sorry hello. Kula ditembung pun ra didangu tapi khitbah lamarane sampai nikah mung 3 sasi. Wong piyambake bojone kula tesi teng pondok ya urung weruh bentukane kaya ngapa. Tapi kula bisane kepincut niku karena kula nggene dilamar kali Pak Kiai Usman Ridho nggih nglamaraken putrane. Tapi yogane kula tesi teng pondok. Pondok pundi Yai? Wonten pondok Tegalrejo akhire magdeg nyontek ngalap barokah dandani keturunan nggih nyong. Wong Cilacap kan beranyak-beranyak kayak model pengenyongan. Nyetek ngaji lah lewat lantaran bojone kula kepincute karena santrine Mbah Ndori niku wau. Akhire nggih sampun lah walaupun ora ngerti bentukane kaya ngapa wis santrine Mbah Ndori bras-bras bae kesuwen. Memang kula sing mandan agresif niku kula. Cah pondok apa maning pondok Tegalrejo lah. Mlaku be isine karo dengkul bola. Saestu niku wong kepanggih pertama niku pas piyambake diutus ken tindak nggen kula mawon piyambake niku nun sewu sanget bojone kula nggih ngundang kula Mbak Ustadzah. Makranyas nganti pating krembut dugi bun-bunan kene lah. Ning wonten perjanjian kados wau Nyai Tri Sugiyarti niku cerita kali kula ya setiap tiang kagungan cerita tapi memang dari panitia mboten wonten sing pengertian wonten sing mboten pengertian. Sing pengertian karena ngertos bagaimana perjalanan ngawase kula. Malah sing ora pengertian ngucap kowe ngabori dadak gagalna salah-salan gagalna ki nunggu sampean pengajian indene 3 tahun. Pancen tak sauri jenengan ngenteni nyong 3 tahun lah nyong ngenteni bojoku 28 tahun jajal. Suwe sapa? Ki mumpung jodoh nang ngarep irung. Mulane akhire perjanjian piyambake ngendikan ngeten, ngapunten nggih Mbak Ustadzah, kula diaturi kali Ahlul Bait Tegalrejo umpamane kula saged berjuang nggih, berjuang ngajak-ngajak santri ngaji nggih teng Temanggung utawi teng wilayah Magelang. Nyong wis batin, ki wong ora gelem urip nang Cilacap kayane.
Terus kula niki pun dawuh ken berjuang teng Temanggung. Jawabane napa? Nggih Mas. Gawanen kula teng Temanggung. Tantang-san gawe nang nyong buatine ki wong kok. Nah, sing akhire gara-gara niku piyambake terus ngucap tapi nggih watak ngrampungaken anggen hikmah kula teng Lungge teng Temanggung nggih monggo kula nggih tesi gadah jadwal kathah. Nah ternyata mboten nyono saking Temanggung ora sabar sing ora sabar menawa wong tuane malah wis bras mawon khidbah namung 3 wulan sing akhir alhamdulillah sak menika nembe 100 dinten niki Bu. Mulane nyong rencana ki mumpung sih lagi bandreng-bandrengi. Kula rencana ya cita-cita kepengin duwe anak 11 ki gue. Merga bojone kula niku teng pesantren teng Tegarejo 11 tahun dadi rencana yang esuk anake 11 nganti bojone ra kobrak-kadrokan. 11. Ya. Jenenge cita-cita kan kudu sing optimis, Bu. Anak 11 ya kepingine kon mondok kabeh nang pesantren dadi esuk nek ketika nyong ora payu ceramah gari anak-anak sing padha ngaji kitab, ngaji Quran nyong sing nyemak. Nyong ya rencanane kepingine esuk ya nang omah kaya Bu Tri apa ya? Bu Tri Sugiyarti gari ndeleng bocah padha ngaji rencanane kei kuwe. Dadi anak 12, anak 11 kuwe kula mirang kabar Pak Like padene bojone kula alhamdulillah. Ya Allah ki ana upane bareng nang niku. Ada temempel seupa-upane. Ora masalah. Kapadene palike bojone kula niku kata sing keturunan gen kembar. Dados ya rencana anak 11 meteng ping 6 bae ora apa-apa lah. Meteng loro kayak rencana. Diamini kok. Makasih. Alhamdulillah dari infak kula panjenengan sedaya kangge nglanjutaken pembangunan gedung lantai 3 Pondok Pesantren Putra Al Husna pikantuk duit infak sodako dari hitung cepat pakai Quickon mendapatkan hasil sebesar 17.045.500 perak rupiah. Dadi wong kene anggere olehake dikeproki ya yang lepeki darah. 17.045.500 perak rupiah. Ya ora sama di eling-eling si 500 perak ke ki 500 perak jangan-jangan ke putrane jenengan wau bar tuku cilok ngrogos sakatrok kowe ngerti bapak biungnya karo mbae pada sodako akhirnya lewian nang saku ana 500 perak melu dicemplung nah rasa takon sing gawe 500 apa ya ora ngerti bu sapa 500 perak bet ditulisnya ditulis berarti kan panitia sing mangke niki gelar infak sodako jujur nanti sepeser pun be ora gelem aweh nyorok-nyorok barang sing utuhake 500 perak oh aja nyepelek kena wong duit 1 juta kurang 500 perak be ora bisa diarani 1 juta nggih mboten mungkin bisa jadi sing 17.045.000 dadi berkah ditampa nang Gusti Allah gara-gara ikhlas putrane jenengan awe 500 perak alhamdulillah fa insyaallah niki 17.045.500 perak rupiah fa insyaallah ngenjang tengene akhirat kanggo saksi ketika nyebrang Siratal Mustaqim dene karbatil khotif kaya kilat menyambar lep der langsung tekan swarga amin Allahumma lanjut terus ketika pasrahan putra-putri maring pondok bapak ibune niku nderek midhangetaken peraturane napa kegiatane napa sing ngasuh sinten dewan asatid ustadanya sinten mawon wong tuane nderek dampingi dadi ngerti oh kualitasnya pondok kene kaya kiye pada nang selempedan ternyata sae penjadwalane ngaji dadi wong tuane paham pirang boro bocah jaman seniki ngaji nang TPK wong tane pasrahan pirang boro gawa gula kopi teh ngaji kabruk ngaji anak bodone bocah nyalana kiyaine ana wong tua kene kaya gue ana wong tua kene kaya gue malah kadang-kadang wong sebulan gede-gedene bayar 20.000 nunggake nganti 6 bulan pantesan ke solihan kaya gue sarung nganti mentul-mentul
Melinting esok beker motor. Gede-gedene bayar ruang bangunan bayar pediren wong jaman siki. Mulane wong tua ketika putane ngaos nderek ndampingi anak akate. Pak Ustad niki yogane kula. Kula titipaken teng pondoke panjenengan. Kula rencana nitipaken bocah ora kudu pinter tapi saged hormat karo kiai. Menawi anake kula pun saged hormat karo kiai, berarti kula sukses nggone ndidik anak. Anak-anake kula nakal tabok bae kula ikhlas. Jiwit mawon kula nggih ikhlas. Kuwi wong ta sing bener ki kuwe. Lah jaman siki nembe sentak setitik wong tuane sing ora trima. Lah jaman men gebal-gebal temenanan, Pak. Loh, kula niki dikirane ceramahmu gara-gara lulusan sekang Indosiar. Kula belajar kali kelas 3 SD umur 8 tahun. Ngeceramah selalu didampingi kali kiai kula Allahu yarham al-mafrulah Kiai Marzuki. Bapake kula nggone didik kula nganti tekan bisa sepriki niku lantaran nggone belajar ceramah kawit isa tekan subuh, kawit isa tekan subuh. Ngantuk setitik anak banyu nang meja siramaken teng raine kula. Niku bapake kula sempet minyona pikiran kepingin minggat kang omah. Kenapa bapake kula main tangan plek-plek temenanan. Tujune penyung min orang laporna babake nyomering polisi. Angger sida tuli KDRT babake nyong dadi napi. Babake kula nabok-nabok temenanan. Tapi sehingga waktal kula SMP kula nggih ceramah terus. Isuk sekolah, sore angon wedhus karo adol es lilin. Percaya nggih monggo mboten napa-napa tanggane kula nggih dadi saksi. Untuk bisa ceramah seperti ini, ya kudu ngaji, kudu duwe guru, kudu duwe kiai. Wes sampai detik hari ini tak paringi pirsa kelemane kula. Kelemane kula kathah sanget diantaranya kula kelalenan dan kesupenan. Walaupun kula ibate wis pinter ceramah, kula ketika arep ceramah, kula susun rin rangkaian kula ngomong apa. Bener-bener kula tanglet kali kiai niku kula. Kula mboten niki leres napa mboten, kula mboten niki sae napa mboten, pas napa mboten. Menawi mboten kados niku keluar rel, keluar jalur. Apa malih seorang public figure hari ini zamannya zaman media sosial kepleset setitik langsung viral. Apa maning public figure tukang ceramah kepleset ngomong lah lambene mlebu kerangkeng. Zaman seniki Bu pencemaran nama baik sing ora terima dan lain sebagainya niku kudu ngangge rel. Saya ndak mau hari ini dumena internet lo gawe materi lewat internet, saya ndak mau. Soalnya kalau khawatir ngesuk nang akhirat apa Mbak Google arep tanggung jawab? Loh, sanat ilmu niku kudu runtut sampai detik hari ini walaupun kiai kula pun almarhum diterusaken kali putra mantune. Yang alhamdulillah malah putra mantune juga asli Temanggung. Sehingga akhirnya alhamdulillah sampai detik hari ini ketika hari Jumat saya ndak boleh diganggu. Nganti kula nggih pun izin kali bojone kula mau ndak mau saya harus ngaji kali kiyaine kula kali gurune kula. Ketika jenengan badhe nambahi materi teng kula tek tampi kula nggih badhe ngaji kali panjenengan sebagai bojone kula. Tapi ketika seniki walaupun kula pun saged ceramah kula mboten ninggal gurune kula. Mane kawit wau sing kula sampaikan ki saya sebut niku bukan kula lagi sombong pamer nang kitab ki mboten. Tapi kula saged maringi pirsa bahwa sanad ilmune kula runtut dan saya bertanggung jawab apa yang saya sampaikan. Jenengan kondur dugi dalem ora di ngamalang ilmune mboten masalah. Tapi yang menyampaikan bisa lambene nyong ditarik disit ngesuk nang akhirat. Maka nun sewu ketika puta-puten jenengan hari ini kadang-kadang wong tua nyontok nake pinter ngaji ben kaya mumpuni ora kaya getrok. Wong tuane pada melu tirakot mongon botom tom. Wong tuane melu tirakat ben puta-puten nggone ngaji kepenak. Hari ini sakniki jam pinten sakniki? Jam 10 ya Allah ki ngapurane matane ora picek ya Pak ya. Takuni bener-bener ngapus sih paket mau. Jam 11 guys. Niki ngajine 2 jam lho ora kerasan niki lho. Keprerep keras merem kabeh. Non sewu niki saya nyuwun dukungan jenengan untuk program nyong di anak 11 tulung banget ya. Dinten niki bojone kula nggih nderek karena kalau Sabtu, Ahad, Senin niku hikmah teng Pondok Pesantren Lungge
plus kaleres kala wingi paklikipun nembe sedo lah paklikipun kagungan pesantren putra-putri tes alit-alit sangat bajeng estri nomor kali estri nomor 3 tes SD kelas kali dados akhirnya harus ada rolling kepengurusan pondok sehingga memang rati sibuk mulane sekepengin anaknya 11 malah kayak jarang ketemu ya dongak napa iki nggone Bathi sing gawa bocah soleh-solehah kayak gitu. Matur nuwun sanget niki tulung kula didukung mumpung ora malam Sabtu karo malam Minggu ki nyontek balik gasik. Mulane wau Pak Kyai Solihan ngendikaaken Pak Lurah rawuh napa mboten iki Pak Lurah? Ingkang pundi piyantunipun? Nun sewu Pak Lurah, sudah berapa periode Pak Lurah? 2. Pantesan mangke niki Pak Yai Solihan ngendikaaken, Pak Lurah ngendikan, kula rasa mawi sambutan, ben ngono sambutane tunggal mawon. Wong kula niki pun biasa pidato, masyarakat nggih pun ngenten-enteni Mbak mumpuni dados mboten mawi sambutan. Bareng kula sumerep niki dari senyumnya ternyata 2 periode kayaknya balik modal nggih kaya-kaya. Bonusan SK 2 tahun karena memang kemarin kecorok wekdal kangge corona sehingga akhirnya memang kepemimpinannya rada kirang maksimal mula ditambahi 2 tahun kami derek seneng mudah-mudahan langkung maksimal angin bangun masyarakat amin Allahumma. Inilah kami santri Al Husna yang semangatnya luar biasa, tepuk tangan malih kangge santri putra santri putri muga-muga saged kerasan teng pondok ilmune sing manfaat barokah diparingi maslahah kaparingan berkah maunah kondur dados laris sing miguna monggo agama manusa bangsa kita semua hadir ta mriki ditetapaken imane ditetapaken islame ditambahi ihsane paringi sehat panjang yuswa sing manfaat barokah paringi dzurriyyah sholih sholihah warga masyarakat ingkang ahli ibadah dijauhkan dari segala wabah musibah pungkasan yuswa kanthi husnul khotimah amin Allahumma. Ki cak rasa kresek gugupan persiapan disitku ki urung donga sing doa mangke insyaallah diimami langsung kali Pak Yai Romo Kyai Dawami kageng amberkahi pangasan dinten menika Pak Yai laras-laras niki Pak Kyai Solihan bener-bener nyuwun berkah kalian sedaya para masyayikh wonten ing tlatah Rancamaya matur nuwun sanget Pak Yai Solihan nun sewu aja gugupan disit kena pengumuman maning nggih. Pengumuman dari akhirat. Barang siapa berangkat ngaji belum dipimpin doa gugupan Bali maka suaminya nikah lagi. Sing wis nglipeti kelasa karo ngadeg ngucap lah ora apa-apa bali dhisit wong nyong anu randak kayak gitu jare. Ampun kondur rumini Bu karena samangke doa badhe dipun imami kalian akhiral kiram Romo Kyai Dawami ingkang kaping sepindah Romo Yai Pak Yai matur nuwun sanget krasa rawuhan amberkahi pondok pesantren kami Al Husna niki kula mewakili saking Pak Yai Solihan ugi Pak Lurah terima kasih telah mendukung kegiatan pondok pesantren Al Husna dan seluruh pesantren wonten ing Rancamaya Habinsa Babing Kamtibmas mewakili Forkom Pinjam mugi matur nuwun sak bibare doa mangke mugi-mugi panjenengan pulang dengan tidak ada halangan satu apa saged kepanggih malih wonten sanes majelis amin Allahumma. Sedaya lapatnya kipapunten usiku nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya kembalikan kepada Muqasimul Awqat pembaca doa tipun Imam Romo kita wami. Shallu ala Nabi Muhammad. Taqabbalallahu minkum. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Sayyidil awwalin wal akhirin alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin salatan tu'jina biha min jamil ahwali wal afat. وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك على الدرجات
وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. اللهم لا تدع لنا في مجلسنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا عيبا إلا سترته ولا عسرا إلا يسرته ولا جهلا إلا علمته ولا ضلا إلا هديته ولا مريضا إلا شفيته ولا دينا إلا قضيته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم زين معهدنا الحسنى بكثرة السناتر والتلامذ كما زينا السماء بكثرة النجوم والكواكب. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار وتوفنا مع الأبرار وتوفنا مع الأبرار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسر الأسرار الفاتحة.